Den Mas Broto ki bar tuku porok. Terus? Ah, nek pirane tok benake pire? Pire ngapa jengat? Apa Den Mas duwe per? Mbak aku ndelok permu. Mas? Ora usah gagas piye-piye karo wong liya. Anane aku karo kowe. Dadi nek Tatin wis dadi ketua Pinten? Apa? Saiki kowe karo aku ki karo Gusti wis ora iso kira dene wis Gusti sapa? Gusti Yuda. Gusti Sena ki ora oleh. Oleh ngono. Lah saiki ora usah gagas Gusti Sena nek pancen kowe seneng karo aku ya gek ndang nyong. Ora oleh. Ya ora usah peduli wong liya no. Ora iso. Minten. Wis saiki kowe bali yo wae kono. Emma aku ora arep bali aku urung entuk-entukan kok kan bali lho. Ya mumpung esuk ngene iki bali. Terus ngapa? Bali ayo bareng karo kowe Mas. Ora iso minten. Jarene nek esuk-esuk ngene iki nganu Mas. Mau piye? Ya ora Aku mbah aku nek wis ngene iki aku yo bayangne warna-warna lho Mas.